sinude kecil-kecil. Kok sing iso nyembur sak donya iki mengko kowe? Kowe pamer, kowe putu ula, iya. Kowe putu mbahmu dewane ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arta bukti kena Bagong ki anak Semar. Sing pancene diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungalno dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburun. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong iki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono. Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusaka aku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syaratte kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati mule. Gotuh pati aku. Al-Fatihah Pujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Koko Prabu dereng ngantos paripurna nggen kula nampi sabdo pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Panakawan Petruk. Ingin ngabian turung ngerso paduka tuh ini ngerayi Koko Prabu jagat pasisan yang ngubun turu wayap lor jagat kulau gikagat yayi dini Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan nanging Petruk menika Panakawan pun para Pandhawa Petruk menika Panakawan Ngamarta milo awon selpat leres tuh menika timbalan nomor apa wigatosipun sowanipun Petruk wonten Praja Ngamarta Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Kula nedhi andangu dhateng sowanipun Panakawan Petruk. Yai Prabu kula semanggahaken. Petruk kantong bolong. Sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe. Padha rarjo sak praptaniro Panakawan Petruk kantong bolong. Nun amit pasang kaliman tabe tinebina ing lodoni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tulak manu. Menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jer kula menika namung Panakawan, kula menika namung batur. Menawi wonten lepat anggen kula sowan kirang ing tata krami kirang ing unggah-ungguh. Nyuwun mangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ning suntam panono kula pundi nggo jimat paribih dayana ning kasantosan amawakono kabagyaning gesang kula. Panakawan Petruk iya prayoga nunggun mulunggu nunggu sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambi kala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk menawi wonten klentak-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung Panakawan sinuwun. Iya Bagong ora dadi ngopo. Ndak tampa sira ngaturake sembah. Pangestu ku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Panakawan Bagong prayoga nunggun mulenggah. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Petruk kantong bolong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun Sinuwun Durawati wilujeng. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa. Pangestu ku tampanana ya Petruk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Sinuwun Darawati menika. Iya Bagong. Wah, nggih. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa pangestu ku tampanana ya Panakawan. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petruk kantong bolong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe Bagong. Wonten dawuh
Kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun iki tiyang sepo. Nek wong tuwa lek mung abdine negara Ngamarta iki wis suwe apa durung? Walah wis ora iso ditung, Den. Lek kula ngabdine kuwi wit Ndara Pandhawa isih cilik, ngantos Ndara Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena apa kowe sowan ratu ora laku dodok. Malah Yai Prabu Darmakusuma mbok jak salaman iki ambek ratu iki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe nang kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula jak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dikopati ladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra kuwi eneng tata kramane, eneng nggawa kuwe, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngopo? Kuwi Nalindra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih, nyun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten. Kapok kowe. Mau rasah melu malah aman kok. Saiki melu dukane Ndara Baladewa. Kosek, terus aja ngono. Sinuwun mandura iki duka terus aku muni nyuwun pangapunten iki maksudku wis ben gek lerem ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko dadi geger mergane lho dasarku ana dasarmu apa sinuwun Darmakusuma tak jak salaman iki ora gerah penggalihe ora lara atine kok iso nuwun sewu sinuwun apa Bagong kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman ora dadi ngopo do krungu ora we ha gini tak terus ke rame lho iki ini mergo aku ngajani kasusun Prabu Mandura aku wegah terus ke wis perkara diketok semene wong sing tak jak salaman wis meneng wae ora nesu kok wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu dheweke iki statuse apa ning Ngamarta gong wis kowe kok sik marai iya ning aku wis aku ora takon meneh dheweke iki ya daya aku ya daya padha-padha entuk wedang segelas ngono lho. Terus panjenengan iki Nalendra Lian Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak mong, saben dina tak tutke. Wong dhek tak jasa lamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Hah? Selama ini. Kuwale. Selama ini karo Sunan Prabu Darmakusuma. Ngeten nggih? Iya, Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh. Asu, ya aku. Piye? Awang ora ngerti dume aku salaman kok ora. Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Merga dhewe sadar. Sang Prabu Darmakusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhewe sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa dume dadi ratu kudu disembah-sembah, kudu didok laku dodoki. Nek suwun Darmaku sumo sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Ah. Oh, wis. Koko Prabu, nggih. Sampun to. Menjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok menjenengan menika geger. Lho, sir kuwi mung jejege. Marang pernatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa, kula niku mergo saking cedhake kok. Dadi ora masalah. Ya wis, ya ora ora perkara ya wis, aku ming takon kok. Ora sang getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis, ngono penak ora pocen wis. Omongan sero iki marai tensine munggah. Kuwi sing marahi do ora rukun iki omongane do seru-seru ngono kuwi. Lembah mana andap asor kuwi sandangane wong Jawa. Nun injih. Oh injih. Oh mboten. Ngono kuwi apik sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iya ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo kanut. Tok gak gelak kono, ayo ora penak. Koko Prabu, nggih. Nadya namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ayo. Ora jero ora main. Itu dalem slamet. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun,
Selamat kamu. Mangkene pun dalam warga cara wilujeng. Yo, penak no. Sampun mboten kirang kepenak. Lo, kata-kata ngene ra ketok nek cedhak to, Tru. Selamat lho, selamat. Kono pangkate dhuwur lho, senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndarawerku dolo lho. Ning nek karo awake selamat Gong, selamat. Ora tak dadak Bagong sak tekamu tanpa kanyono-nyono. Kowe padha selamat ning sampingku lho. Ora perlu aku jegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ayo. Ya wis bener. Penakno lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Yo. Pono kawan Petruk Raharjo, pengajenipun Ndara Janaka Wilujeng, Bagong Slamet. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya ya tak pompo prayogakno. Nuni nggih, nuni nggih. Petruk Bagong padha Raharjo, Bagong Petruk padha Raharjo. Kowe sik waku sik, Gong. Kae kon tertib le nimbali kae. Kon tertib piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Kowe nek lesen nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong padha Raharjo. Nah, kowe sik Truk, Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya ya. Pangestuku Tampanono. Iya ya pangestuku Tampanono. Petruk dalem sinuwun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan? Kemarin mung jatun sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma lepat diagung mangaksami. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Muru gage matura. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pingajengan kula piyambak. Namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapak mutusan lawan sira nuni nggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane Bapak ampun nganti wonten tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhaking pawarta, undhaking pawarta upamane jaman sak mangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sak mangke dipun sebat hok. Girek, girek dengkulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata, kabar ora nyata. Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojog-grojog tekan ngisor tetes. Menika sampun kelampah wonten pundi papan. Ning sak-sak gejaget dipun icali. Iya. Mula napa sing dikendhikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula sudo. Bapakmu kena ngopo, Petruk? Bapak menika sampun wonten setunggal condro menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mubah, ora musik, mboten siram, mboten nindra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku dadekake kuwatir ing Petruk gareng kali Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula gareng yo reng yo Bapak disowani yo Gong yo. Wong telu sarujuk sowan kersanipun Bapak terus nyuwun pirsa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek Bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak iki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe pepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengen apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi sapa apa sing dikeparengake dening bapak. Bener Petruk nggih. Ha bibar menika, bapak menika terus klekel-klekel unjal ambegan jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kali Petruk. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora keping ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kula warga, aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan mula aku trimo dadi pamong.
momong para satri ngatet ke nati suci pepayung budi rahayu wiwit saka sang marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti caprang kula nuwun sewu Pandhawa ki satri ngatet tekan ati suci pepayung budi rahayu nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta aku melu mukti ngawi bawa melu dandan-dandan negara Ngamarta Ngamarta ki mbiyen negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya manunggal tetunggalan kerukunane kebak ning negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja iya Petruk nggih ning jaman saniki kok wis beda Semar niku susah aku susah Truk nen dindi wis ora ana kerukunan nen dindi wis ora ana katentreman nen dindi wis ora ana kamanunggalan kabeh mung bujung marang karep pribadine mongko mentolo ngidak-idak sanak sedulur ngidak-idak tangga teparo ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele malah keporo ake-ake mung perkara duit ewon wae nganti mentolo ngilangke nyawane sanak kadang sedulur lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku mula Ngamarta ora tentrem nek dindi regejegan nek dindi padha bentak sirah nek dindi padha tukar padu mergo perkara bab ingkang sepele kanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar Ngamarta iki bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon nek Ngamarta rusak sing dicucuk sapa Semar sing diluputke sapa Semar mula iki dadi tanggung jawabku Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta kepengin tak balekke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak ki wong sekeng. Bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Mengko uripe anak-anak ya ora urung pernah kok njaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malah. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kaya aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Ning aku mbangun kayangan iki pengin bangun papan sing uripe para menung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa dia dinia, ora ana sara rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karso menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengin mujudake negara Ngamarta iki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus matuk, garing ya cocok, Bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta anu Karang Kadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wigatosen apa Pak? Truk. Kawula ora butuh dibuyuki barana picis. Kawula ora butuh dibuyuki apa-apa diwenehi derajat pangkat. Ning kawula iki butuh dicaketi rasane, butuh dikarohke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa iki tansah cedhak cedhak karo para kawulane ora mapan ana ing kutha Gara Karang Pradesan nadyan ana ing Pareden ana ing pagunungan dicedhaki rasane ditanting atine karepmu piye sirmu ngopo ayo to tak tampa apa kampang gresahmu para kawula niku kawula bakal percaya karo pangarepe nek pangarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja bangun negara mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ngoten. Mila sawan kula sinambun pun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuh Bapak Semar
keparenga sinuwun Prabu sak kadang kadean kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mudi pustaka Jamus Lima Sada ngrancakaken wangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayom ayem tentrem mboten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula kula kunduraken dhateng Pranatacara matur sembah nuwun. Pranata acarane sapa itu? Ah ora ono aku ya ming mbangane keturan omongan-omongan aku ning pikiran ki turae wis ngono kuwi kok. Petro dalem apa ingin dadi panane bapakmu kuwi luhur? Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Amarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya, pancen bener pono kawan. Nggih. Ning Gandeng Pandhawa kuwi lima cacahe. Nggih. Aku tak Taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa menika dadipun rembak. Apa-apa menika dadipun rembak sampun ngantos mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Pono kawan iya. Werkudara. Nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk. Nun. Kegayuane bapakmu hebat apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu yen pancen butuhake probiyo aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingguh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun Petro. Apa ing dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petro. Watun kasembadan kegayuane bapakmu. Matur sembah nuwun. Petro, apa ingin dawake bapakmu aku sago. Petro, apa ingin dikendikake bapakmu aku bakal tuh mandang karyo. Aku sago Petro. Ah, matur sembah nuwun. Glugong kaya ngene iki lho. Wong nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun Ndara-ndara Pandhawa iki ora lali karo labuhane bapak ya, Tru? Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak Ndara-ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ra. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kerasa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petro dalem. Nanging ewoh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada. Lho. Nun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada. Iya Petro. Nuwun sewu kagem napa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Bisane waluya Nirmala Jati Jati Temah Mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada kinarya tumbal wadaling negara Petro. Nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinuwun Prabu Darmakusuma menika koncatan pustaka Jamus Klima Sada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinuwun Prabu Darmakusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Klima Sada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dinggo tumbal menika nuwun sewu api-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang praja Ngamarta ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Klima Sada menika dipun penggale ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk kula wis matur pustaka Jamus Klima Sada mboten pisah kalian para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel tegese pusaka aman terus sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinuwun Prabu Darmakusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasisa. Paringke Sinuwun Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun nas beta dening Petruk sareng kan para Pandhawa, Sinuwun Ndarawati kudune nampa. Menika sepisan. Iya Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketaman pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangkir yen. Mergo saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine.
lire piye dene sira matur kaya mengkono. Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikaning para pinter, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para ulah agama sing jeneng pegeblok tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun mboten saged dipun dandosi, ya papane, ya menungsane, menungsane ora gelem nembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara, mila papan menika tumuli dipun paringi pegeblok dening sing gawe jagat, merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun pagebluk. Iya, Petro. Lah saniki nuwun sewu. Sing marahi kula ora percaya. Sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndrawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko dising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegeblok niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Mergo upama ketaman pegeblok niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ketaman pegeblok niki wong sing krungu memper mergo ratune watake angkara. Ning upama Ndrawati niku kondang ketaman pegeblok niko sing do tengang keringan niko do mempertanyakan. Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku titik sing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mudi-mudi papan. Mokal lah kok iso arum mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Dan mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedadipun pitang kanthi langkung prayogi mangke pindak mboten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegeblok angka kalih nuwun sewu lho jinuwun sak menika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho nuwun sewu lho ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi mula kudu prayitna sing ati-ati kudu prayitna sing ati-ati nuwun sewu arwa sira Ndrawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati sak apik-apike menungsa ana eleke sak elek-eleke menungsa eneng apike mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Maning jajalanan sekertane bawana iblis lanat. Eh, Petruk. Petruk kan nopo? Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing ngatasé kowe menungsa, ing ngatasé kowe iki kawula, ing ngatasé kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap sampun kersane Yai Prabu Darmakusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang sing Yai Prabu Darmakusuma kowe ngias karo Ratu Ndrawati. Kowe ngias karo Yai Prabu Ndrawati. Gong, eh? Ana sing nesu e. Ha piye wanira kowe? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat kira ming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kualat ya, kualat ki panganan apa? Wong jeneng kono dadak kualat. Nek ana kualate sanggane, sanggane. Rasa wedi, ayo wanani ya. Yo, mau wis ngunek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Yo, kene gede wangsuli. Yo. Ngunek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menapa? Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak anggere kowe wani aku wani anggere kowe wani aku ora wani aku melu-melu wong iki. Oh iya. Guys, wong sini, Tru. Iya.
Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula, mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mung kere gedibal, kowe suwane negara Kamarta. Kowe butuh pustaka jamus jimat kempo soto rasa ngelelek karo Yai Prabu Durawati. Padha-padha butuhke sing diwenang Yai Prabu Darma Kusuma. Arep diparingke sira Prabu Durawati yo apik. Diwenehke kowe ya apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring kuwi sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Bol dewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena, nesu ora masalah. Ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Lah kene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Yai Prabu Durawati ki sapa? Lho. Yai Prabu Sinuwun Prabu Durawati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku kuwi apaku? Lah iki Gong, kuwi sontake wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok ndak tak takon wong liya. Wes nek arep ora eling ndak ora kelakon to. Ya digoneng das maskers. Das maskers ki opo? Kuwi lho sing gawe mriksa kuwi lho puskesmas, pus meong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lagi ngertos. Lah kok wani ngomong-ngomong karo Prabu Durawati? Lah kula ngomong-ngomong teng pundi? Kowe ngunek karo Prabu Durawati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngene iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinuwun Prabu Durawati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Yai Prabu Durawati tenan. Nek panjalmane mungsuh, kedung jero iso dijajaki. Antine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke ento Yai Prabu Durawati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap. Aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten nduwe niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinuwun Prabu Darma Kusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika, nuwun sewu kejeglong dateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu, kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Yai Prabu Durawati. Perkara cubriya menika hak kula, wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampeyan mboten apa-apa. Kula cubriya kali niki mboten apa-apa. Sampeyan cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampeyan. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Ah kaya ngono kok njur entuk. Dume sampeyan ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir wae. Ora waton iso omong kowe. Ya Tru. Kakang kowe. Insinyur ya Tru. Ora no. Ora apa? Ora. Aku nek sekolah kae ngopo? Nang pasar. Edan kowe iki tak kira nek sekolahane fakultas e. Ayo nang pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene Petro. Pripun kula manut karo sampean? Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nun sewu, kula sowan menika mboten Sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mila kula dawuh perintah Sinuwun Prabu Darma Kusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampean mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrap negari Kamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Nun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong mlarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing ora gat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, eh? Bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing ora gat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kuwi nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sing bapake sapa e? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Oh, dunake piye? Dunake bapakmu ki kon ngilu karo cengle, ngilu karo gicoke. Arep mbangun ayangan iki bapakmu sing ora gak cengle. Sing ngene ngono ya, Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk, minggir. Mundur. Ya. Kuwi piye to? Hah? Kowe ki ngopo nglakon aku mundur? Ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur.
kok mundur apa wedi e. Wong mau jarane kaya menang to. Tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ta? Lho. Bagong iki, heeh. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye, Mang Baleni? Sampeyan ngendika napa, Mang Baleni? Lho, kowe malang krek nang ngarepe Baladewa. Kowe ora ngurmati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa barang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja njiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurmu kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye, Tru? Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora ndak makler mau. Ini iki muningane iki. Muni piye ora dedekane ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengle. Bapakmu kok bangun kayangan iki? Bapakmu iki gablek apa? Sing go mbayar cengle kae opo piye? Edian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu, Gong. Aku nek ora kuat semaput e. Ah, padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Eh, dan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lahir, Bol. Hadi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Mau kae dok keplok ngopo ae, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ana kon ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Ngijoli dhuwit wae ora. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora wae? Hah? Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutho, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uremu mbiyen endi? Uremu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman Semana Wardi pateni karo Kangsa. Ya ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa main modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekei aku apa? Terus Gong, terus. Ayo, semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, nggawa kebo ngluku neng sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik wis glelengmu ora mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semana kuwi ora nggon aku Gong, aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih melangkring nang watu sprene. Ngrene bokonge sisi-sisi kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae wuhu. Luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngunek-unekke kula kewirangan. Kewirangan asli. Eh saiki arep ngopo? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Barek apa jenenge kuwi? Jar kowe ora. Tru, nah aku rada kami sosolan gedhek cengle, Tru. Oh iya. Saiki kulino nek omong iso kanal terus gedhek dhek ora lancar. Oh iya. Mula itu dina ini nganti sing jenenge kowe akon Bali Bagong tetrok taunana Windanana. Ora gelem mule. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para penjor
baik. Orang gua pustaka jamus kelima sedang aura bakal bali. Tambah pepalange aja kok wujud manusa nenen. Cengel aja ndas. Nandas edan aku ya ya. Taunana widanana nadan dewa mudun ana ing jagat dadi pepalange Bagong. Rawe-rawe tatat. Cera. Rawe-rawe tatat. Tarandas malang-malang tak puteng puteng putung putung tetep bakal tak lakoni lho kowe nantang karo Baladewa apa kira-kira wani karo Baladewa oke perkara wani dan ora iki tru wani karo ora iki kowe oh aku piye kuwi aku wis nganu wis gulu kowe wis lara tru nganggo bengok-bengok ngerti kowe lho ta ora dirokoki ra ilang iki oh njaluk njaluk-njaluk ora kari loro engko engko nang mule oh iya wah ngirit banget iki nun sewu kula sing dadi wakile iblis iki jajane iki rembugan apa iki iki rembugan kok genti-genten iki piye karepe lah karo mung suwe wong loro kok mas dadi aku kudu genti-genten ngene pripun tak gawe sayembara sayembara napa sapa sing cilik gedeni saka kulit kating dalem loro dewa menang boyo pustaka jamus lima soto nun sapa sing cilik gedeni saka kulit kating dalem loro dewa is menang boyo pustaka jamus lima soto muni piye wae tru sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidaning Baladewa menang boyong pustaka jamus lima soto tandingi to semangkean aja di gawe nggawe sayembara awak dhewe ya gawe sayembara sayembara mau apa le Baladewa sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuandane Petruk bayangan pustaka lha sik kok aku seneng ngarep po wah, wow, kowe ciloko ora. Aku kira melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo. Iso ngelake aku bayang pustaka jamus lima soto. Saniki. Yo, metu njaba, Mas. Sampeyan aja ngleleng. Kula arep ming pono kawan metu njaba. Tru. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glandang nek kula gawe. Petruk wis metu karo Kakang Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok neng kene. Lha tak takon nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane iseno. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosi nek wis tekan kepalane trawet dira sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan, silakan. Werkudara. Kae ora. Kae gedhe banget. Pidak mutar kula. Gegeden. Gegeden nggih Arjuna ora mungkin Dara Janaka gelem kali kula kelengkerengan kali kula niku bos e juragan nggih Den iya aku ra mentolo bali sapa ya Mbak lha terus sapa Dara kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula niki lho sinuwun Darawati mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakang ne Kresna. Lho, kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel e. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep penak nek madhep mbungur-unguran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine, anane mung waton sroro-sro. Kowe nantang aku apa piye? Anak sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora iki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek mancen wani tenan ming ngorene. Oke. Wis nek ora tegeli ngene wis ben sisar geger. Petruk ya mudhar saka tangane Sinuhun Prabu Baladewa aku mati saka tangane Prabu Kresna.
dimakamkan yang taman makam pahlawan. Orang geleleng kayak gendera putih Sirna Margolayu. Ayo neng di papane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang harus silun Ndorowati. Temune papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku sing tawedani awakmu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja duntanata Ndorowati. Wah iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine meng gelut biasa kok. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Eh menang sampean. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Oh, surat jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Ngeri kira-kira sawang saka adono. Oh, mama rasita rasita. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngaten mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya, sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih antaraning Semar karo Sinuhun Darawati abot pundi? Pun ngaten mawon. Mang pikir, mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing mung ditindakake Bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuhun Darawati, suwe sapa? Lho, nggih? Iya, Bagong, matur sembah nuwun. Pareng, iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nenawi ya sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darawatiku Dara kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Dara Janawa kula nyuwun pamit. Iya, ya Bagong sing ati-ati. Dara Sedewa nekula kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mengke damel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun. Pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya, Bagong. Pareng. Iya. Nek ora nganti kaya ngenten niku wis Petruk niku bola-bali wis nang di papan nang ngri ana daya padha daya barengi Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngestina ya ngono. Ning Ngestina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet arang cah niku wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun ya? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun ya, Den? Iya, sing ati-ati. Lo pamit ya, Bos? Iya, sing ati-ati. Bareng, Den? Iya, sing ati-ati, Bagong. Iya, sing ati-ati. Aku balik saya, ya, Nem? Iya. Nomor mu ijese mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA kok ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun nganter mawon kok tak medal jawi. Iya sing ati-ati bago. Jan aku gumon tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinur Mandura. Ning ngayel Petruk ki anggres emosi niku angel dikendhaleni. Kula-kula ning nganti sok judeg nek dikongkon Bapak karo Petruk jane kula emoh. Ning gandeng bawane utresna karo Petruk. Anggih to? Iya. Pun nggih, iya sing ati. Bareng. Iya sing ati. Kula nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Kula nyuwun pamit to, Lur. Yo sing ati-ati. Yo sing ati-ati, Pak. Yo bagus sing ati-ati. Nggih, Pak, ati-ati. Wah, wis. Wis ngono wae ah. Ndak salah kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampunge jejer. Lho, nika, nika. Petro malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemlangi? Endi, Bagong? Nika. Wah, niki nek mboten ndang kula cegat, Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petro. Sing ati-ati. Parang nyon pamit sinu. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Ndara nyon pamit. Iya sing ati-ati. Ndara ora nyon pamit. Iya sing ati-ati, Bang. Wah, nyon pamit nyon tambah pengestu. Kok senes kok, Den? Wong nggake usuk. Mulai Den. Nggih, pun nggih. Iya. Pun yo, mbuh, yo. Yo etae dipamiti ora. Ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean-sampean niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak keidit. Nah. Nggo ayo. Ana. Ayo, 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 ayo. Areng guyu, ayo. Aku ngguyu ki mergo roh polahmu.
Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dewi-dewi. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Eh, ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menunggu wae ku anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanan ngeyel batur kok wangkali ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sak pengeripun Bagong liwang ana kula madal paselan kepareng paduka badhe menapa. Oh mboten ikhlas menawi ana kan Petruk mangke dipun purasara dening Kakang Prabu Mandura. Mila kepareng kula badhe nyandhetan kepareipun Kakang Prabu Mandura, Kakang Prabu sembah kula ingkang ngumiring jeng karo paduka Kanjeng Kakang Prabu Ndarawati. Rumangsa ewuhaya penggaling pun kakang kepiye Dimas loro-lorone padha abote. Aku percaya marang kabijaksanaaning barep kakangku bakal mbok paringake kresna Puyo Prayoga. Ayo Pandhawa bareng sowan ning Karang Kadempel Puyo Apik. Kabeh mung gumantung marang barep jer sampeyan minangka dadi pengayomaning para Pandhawa lan kawula sak negara Ngamarta. Arjuna darbi atur apa? Mboten nami arep barep babisang. Namung menapa dipun ngendikaken Kakang Mas menika kepara saestu. Werkudara, nggih. Nanging saora-orane bola bali Dimas wis bisa paring pepadang tumrap penggalihipun Kakang. Gandheng iki wanci beduk. Munggah papan panembah nyembah marang sing gawe urip ana ing wanci beduk. Sawise kuwi aja medhun saka sanggar pelanggatan. Nanging ngagungno asmaning Gusti nyebuto asmane sing gawe kuwasa sarta sing gawe jagat marambah makaping-kaping. Aku percaya Gusti bakal paring kepadang marang barep kakangku. Dimas kadangipun Kakang ora nyono babar pisan kuwi ingkang wigati lan tumapun Kakang ingkang paling becik ing mengkono bubarna kang padha sibo jeneng pun Kakang kundur ngedaton. Yo, ngestoke dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryawerkudara. Ki sing diarani kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan le. Ketoke kaya mengejak gojek ning kok sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek sinuwun Mandura ki gojek. Arepa kae pepundhen, arepa kae ki bendara ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani sinuwun Ndarawati ya tenanan. Mula nek sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni terus. Nek perkara lek ku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajake kaya wedi nglakoni lakon iki, Gong. Kok wedi ngapa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandani mbok menawa ling ngendikake kuntul dikandake bak dandang-dandang dikandake kuntul tegese lelakon kasunyatan dikandake ora nyata wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe mergo wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura piye jajari nek kaya ngono kuwi mung awake dhewe ora sinuwun Mandura ning Ndara Antarja Ndara Garukaca Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene to saiki. Nek mitra taku lho, ya. Nek mitra taku saiki ngene wae, terus piye karepmu? Mbangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungso ngolet kuwi ora ngrasake lara, ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing bebener beneri awake dhewe mbelani bapak wis ngono wae sapa wae sing arep mula sono karo awake dhewe sapa sing arep gendak sik karo awake dhewe awake dhewe kudu wani sing maju anak-anak Pandhawa iki justru kuwi kuwi anak-anak kemarin sore to ha iya anak-anak wingi sore Gatut kanca Antarja Antarsena iki karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe.
arwane rawe dhewe iki dheke ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jare? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip iso ditani apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Tarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Ha. Isa wae mungsuh Ndara-ndara Garukaca, Ndara Tarja, Ndara Antasena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong iki anggere wani budidaya, apapun itu iso terjadi. Yes, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe. Krubot loro. Oke, siap. Tenanan lho, Gong iki. Asri ora goro. Aku nek wis ngene iki, sik, aku tak ganti. Yo. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training to. Iki nggo pencak ra beres. Oh iya. Wis pokoke kowe rasa semelang. Aku nek ganti kartu abang ngene iki. Asli aku mengcem ngarep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi tra aja semelang. Yo, manut karo kowe, Gong. Oke. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ora nanggono magawi gelar ira wang wang ong Ndara Antasena ya truk. Bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa pangestu tampan ngono ya, Pitruk. Nuni nggih, sangat angin kawula mundi. Ndara Antasena? Ya, Gong. Bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane kok ora kaya adate? Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok ki rak lega atiku. Nggih. Pangsulan, Truk? Ya. Ning kok sane kaya mboten lega. Jujur wae aku ora lega rasaku, Truk. Mboten lega rasane mergane aku nampa pangandikaning Wah Prabu Mandura. Yen to kuwi wani karo Wah Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Lah terus sebabe? Sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Wah Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke paku jaran. Kok iso? Kok iso ento? Ento sapa? Ento Sena kuwi. Kok kula aja dilebokke paku jalan niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa are dirangket. Kuwi wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong. Kuwi wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kuwi gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pupu dan Pandhawa. Gene, ulungno tanganmu tak bondo. Bagong sing tak bondo boke pakunjaran, ora tak pakani mati nang pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek mundur-mundur. Iya. Mundur terus. Iya, iya. Gene le. Wong sulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalahe warnya nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal selak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah.
Ning nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi? Kula melanggar pasal pira? Niku monggo ajeng manghukum. Nek mengke riyen menyingili kikidik. Yura ta ya. Apa terus? Menyeliki diki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti. Alah. Menyelidiki. Menyengelik. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sunan Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kana terus kana dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Meneng kowe, men ora usah cerewet. Yo. Yo, saya aku tak takon karo kowe. Takono. Waton rangel-angel. Sebabe apa kok wani karo Sunan Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabe ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kowe ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha aku ya ra iso basa. Aku dek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali raja wae. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Konsuan ning negara Ngamarta. Otopo? Apa to? Apa to wigatine? Ya kuwi mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan kebak karukunan lan katentreman. Paham? Hmm. Ha terus syaraté siji. Syaraté siji aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Hmm. Sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Terus rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati mergo Ndarawati ketaman pegebluk. Ah, sampai di situ, waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga. Curiga iki keris. Halo, wedi mencurigai iki lho. Cubriya. Aku cubriya. Sinuwun Ndarawati iki nalendra titis Wisnu kok negarane ketaman pegeblung. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus pegeblung iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegeblung. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku kenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong pustaka jamus lima sada. Napa mboten kapitunan? Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panus maning jalanan. Petro, Bagong. Kere ketibal 17. Wong elek nyolok mripat. Mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Kowe iki mung kere sadaro. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Hambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali ya, Gong. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing go bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajikur iki. Iki wis mlebi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Saiki ngene Mas. Perasaanmu sebagai anak? Yo. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Upamane tak unekke Antasena anake wong Werkudara, wong drogak-drogok, wong ora iso basa, unah-unuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki ki mbelani bapakku ta. Entah iso kata Antasena. Undang-undangnya entah. Entah itu kang noto gamelan ya. Men. Ra masalah. Hala. Bener sawah saiki petungan. Ujebul lelakone ngono kuwi to. Ha-ha. Aku ra gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus. Sopo sing cilik gedene iso ngulati duwe bro. Unang boyong pustaka jamus lima sata. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tatatai tandane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ora aku mbok-mbokane kesadaran ora kowe? Ha. Berarti kurang seru.
Oh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir, ngaten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajaliye. Boktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong menang sapa? Nek menang sampeyan, piyai suwenake wis nglumrahke. Lumrah Antasena Satriya. Ini yang menang kula, sampean isin selawase. Ngono ya. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe menengo ta cah jireh kok ewek-ewek wae. Wisane mung dekem nang mburi kok. Wong dadi critane ngono to. Heeh, aku wis omong. Piye ladalah? Ora ladalah iki serius. Piye terus ki ye? Ayo golek god sing jembar. Rupa wani jembar wani padangane wani petengane apa meneh. Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah salah karo ora iki gantung sampeyan menggale. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan arep bantu kali kula matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan, Tru. Iki maksudnya piye kok ngrangkul iki? Truk, ngati-ati lho, truk iki aku nang dibanting tiraka lho. Ora, Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksudnya? Eling ngrangkul kuwi nek dhewe salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang Di nang tengah-tengah sikilku kok banting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Mpun, cempun, gempun. Karena sampai ini ku cah nom kadang rona untuk pelaporan terus emosi yang dipakai tapi hati gak terpakai. Bener. Terus mengubiang-ubiang alor gitu. Yo. Barang digenake. Aduh getun aku, getun tiba mburi. Mula jenengnya cibubur. Loh. Kok tadi cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Orang-orang cinasi. Aneh-aneh orang. Yo, ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Lek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk, yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan walem-walem. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Haru utawa Kakang Antarjo. Heeh, terus? Nek ketemu karo kowe muni-muni kaya ngunek-unek karo kuwi mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Upama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Ning kowe aja kuwatir. Aku tak manjing ning awakmu. Manjing ta iki? Iya. Nane, tenan. Serius. Wis go. Nek kowe tak jingi, kowe diantem ora ngrasake lara, dipateni ora iso mati. Wah, greleng iki truk. Wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ora iso mati kok. Ha iya, jebul. Lha medan pundi? Medan iki nggo. Ha, ora. Niki nggo, niki ciut ning kok iso jembar. Emoh. Jijiki ora. Ha medan pundi? Kowe ngampet to ambegan. Nun, ngampet ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Mun nek wis tak jingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso digapak-apake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Garwaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Lek ngampet sikit mau e. Yo. Ngampet kan mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Ya tak mlebu. Wah, lu nyerotok le bang. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni. Wisanggeni maya Wisnu Pratinto. Gong. Wis. Wis.
Wes. Lho kok ora ana, Tru? Awis mlebu kok. Aku ya gumun kok Drontosena kok ilang lap. Terus mengono bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Nyaman teng pundi, Den? Ning awakmu. Enane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur wae ya, Tru? Ha iya. Mongko Drontosena iki gedhe lho. Heeh. Aku meh semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Wis aku wis ning kene. Heeh, matur nuwun nggih. Yo. Terus niki kekuatane? Kuwi arep ambles bumi, ambleso bumi. Carane? Ngawet ambegan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko ora bablas. Iki ngapusi ora iki? Nek bumi tak pandeng, sirahku ajebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wes, wes. Pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wes tibakno. Bajigur iki. Iki piye ta iki? Ngene-ngene tak nai jopone. Jamane pripun? Dirono. Kula-kula kelas kali kula kulak-kulang kali kilen kula. Keli kentir kali kancuk kula kileng-kileng. Truk dapalke, Truk? Iya. Kula-kula. Kula-kula kelas kali. Kula-kula kelas kali. Kula-kulak. Kula-kulak kulang-kaling. Kulang-kaling kilen kula. Kilen kula kentir kali. Kentir kali kancuk kula kileng-kileng. Acok kula kileng-kileng. Wis, wis. Kula-kula kelas kali. Kelas kali kula kulak kulang-kaling kilen kali. Kender kali kula kilen kileng-kileng. Sing urut nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kender kali, kula saya. Kelas kali sik, kelas kali sik. Kala kula kelas kali kula kulak kulang kaling kilen kula kilen kender kali kula kileng-kileng. Eh coba. Bajiger. Truk. Bumi peteng. Ora ana listrik. Ha iya, Ndrem. Waduh. Wah, tenan ora. Nabrak apa, Gom? Sapi teng. Untung ora bocor. Atos plempeme rondasku. Heeh. Lho, iki oh jaratan. Benah iki lho, iki lho iki kok marep ngetan. Metu, Gom, metu, Gom. Wah. Gus, opo? Nek Petro ya saged. Waton Petro apal mantrame ya iso. Kula-kula kelas kali kula-kula kali kilen pasan kinten kali kula kileng-kileng. Waduh. Mantra, Gong. Kula-kula kinten kali. Kula-kula kulak kacok. Wah. Wis ora apal iki aku karepmu. Harus tak kulak ke biro, prek. Antel mencelat dera. Ayo pakai maju, ayo pakai king grena kiki. Dera kalau kau cakar tak pedeni awar ambles bumi. Ya, aku jar ambles bumi untuk mantram sekon doron tosino. Wah tekan kene takoni betul. Ya takoni le. Ndoro Gatotkaca. Iya, Bagong. Ndoro Gatotkaca. Iya, Petro. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Kula. Bagong. Nun, Petro kon maju. Bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula-kula kelas kali, kula-kula ulang kali. Kowe ngapalno mantrane meniso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den? Betul. Nun.
Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura? Nggih. Lek pancen bener tekesi kabeh sing dikendhikake Siwa Mandura mau kabeh nyoto. Pancen nyoto, kula wantun Sinten Prabu Mandura, malah kula wantun lebeti sayembaranipun Sinten Prabu Mandura. Itu Nun. Tekan gini aku bakal mbuntut tanganmu ngerincung sikilmu. Mapano, yen perlu kowe bonggo kepancat pun ndak tak gimbul ndasmu. Ora sudi aku nduwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendoro, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati warwe. Tinimbane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa, mapano sirnake babar pisan. Lho kula kelas kali kula kula katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdakara. Aduh kula kelingkel Kurdakara rek kagiri-giri. Lho kula kelas gong ora sru-sru kuwi aku arep omong-omongan nih malah. Nuwun sewu Den. Nek perkara kula ajeng mangpejai mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kok arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipajake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sinten Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kali ngoromo ora tau wani. Arep kok Rama niku ngeplaki karo Petruk ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk gento, ngono iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku teng ati penak. Petruk edan, Petruk kentir niku teng ati penak, mergo niku tresna kali kula. Ning tembung sampeyan iki wae mboten nonton tembung katresnan, niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan lak pancen lak gembul ndasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora keli kan jaman sampean kula iku ngomong. Sampean ora keli kan jaman kula niku ngomong karo sampean. Wis cilik nganti gedhe, wis kuncung nganti gelung, wis cabang nganti cerapang. Sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil supaya aku nikon nyumurupi Dragana Kaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Lho kula kelas kali kula. Oh tak gebuk cengelmu lho Gong kowe. Keseron wae, keseron terus Durana. Oh iya. Lara ati kula. Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan iku kula omong wae cilik. Nek karo bapak sampeyan nek mau omong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kepeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing eleke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den, niku Kang Putra. Kalah karo Stijo. Ida ndasmu. Bolak-balik to ngoten niku. Sing goceki kula. Kula sing elengke. Aku dadi sampean. Saniki ajeng motho ndas kula. Ya kebangetan to Den. Nenek sampean pun mentolo monggo, ora apa-apa. Ora apa-apa monggo. Mang potol. Niki mboten drat-dratan kok, Den. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sang kanggo diuntir. Mang potol kula ikhlas. Nenek nganti kula mati, nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga. Ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku sat nalendra duk deng sama ladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula ngestina mbiyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sama kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu. Petruk, kok wis mati? Kula yo matur nggih. Batene pun entek. Mesti modar sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake
Anwar Kudara. Lho lah kok dadi mateni kowe. Nggih sinuwun iblis lanat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medun tak ketemu karo Gatholkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Tunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kali kula, ora tau ndukani kali kula. Aku putune karo motor ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang wae wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampean nek ketemu karo mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-uneke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Dara. Agene mayar. Mending ngonone kok mabur wedi. Lho kula kelas kali kula. Dua pure. Gong non. Ora sah dinganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe nek arep ambles bumi kari batin tok. Oh nggih nggih. Piye terus sukses. Terus gak kaca tok apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe kira tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu kuwi ora. Ora ndek perasaan kowe soal e. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagok anu gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane kanggre. Muni wis sing ndutang bojone gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandake kowe gareng tenan. Asli ora cangkeman lho, Gong. Es. Apa? Tetep tak kandake. Ora cangkeman. Alah apa? Endoro Antarjo di ladeni. Oke, Gus. Apa? Ning mangkene sik maju Ndara Antarja gelut nggih. Yo. Njajal kula sing Kang Supanadine mungsuh kakange menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kuwi engko anggere are nyembur dhem sik terus tok semburke. Kuwi semburi saka aku. Oh, siap. Eh, saya kene wong Sorejo kene. Are nyekel Petro tandinge iki. Anae Ndara Gatotkaca sing ngangka papan. Antarja Werkudara Antasena iki antar-antar cilik. Aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku ayo aja golek mungsuh liyane. Pamer, wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian, lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Wah, edanan. Kowe Bagong? Nggih. Aku golek Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon dosa to. Kendarak tak ajar dening tangane Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Duk deng samalading. Pilih tanding bobote yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel. Kayaknya tembong kayak tenata mendat jinro menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tenata mendat jinro menter tinem cah goblok tenan kayak udah tinumbak bengkung sinuduk kecil.
tinumpak bengkong sinuduk putung ngono lho, sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu areng apa? Nyekel petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok petruk mati are diame-ame. Anggepmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jaweng wong tua. Wong tua iki selawase rung tau rung karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus terus urusan arep wakmu, arep wak abon, arep wak tengkleng terserah. Neng kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rung karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang karep apa? Ora minggat saka arepku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya ki mengko kowe? Kowe pamer, kowe putu ula. Iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki are tak buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungalno dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburun. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong iki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono. Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusaka aku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syaratte kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati mule. Gotuh pati aku. Wah. Piye, Kong? Bodoh. Sapa-sapa tak semburi kabeh kok. Aduh. Aduh, Kong. Ah, panas, Kong, dadaku. Panas, Kong. Kampungmu kapan wae? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Heeh. Aduh, Kong, Kong. Aduh, Guru. Kapok ora. Ayo ra nonton ndara antar jae gletak iki, Tre. Ra gleleng. Ayo. Wah, Gong-gong ora ngono ki, Gong. Ora main-main aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, la ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Aduh. Panas banget, Le. Aku gleleng aku. Heeh. Awak nggih. Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup ter. Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndoronta sing lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Aku mengisi saiki. Hah? Kok mengisi? Den, opo? Kok mengisi? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke anle ndamu wae ya. Ya sajae ngono. Wah, niki nek mboten. Metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Augah aku nak. Sunan nek metu ya omong. Omong meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunan nek metu ki kedhep apa ngapa?
kodem karo glinding glinding dasmu kowe bangeten kowe iki Kakang Anturjo ora eling tak tambanane menek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga nggih wah gugu karepe dhewe mesti tok bantu Dimas hooh lha nganti kowe bantu karo Bagong karo Petro mergo iki ora salah kok Kang aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek tur malah wonge tak bantu tur dasare Bagong yo ora kleru Petro yo ora kleru mergo mbelani bapakne heh rungokne kowe ora meng waton gugu karo omongane Baladewa Baladewa pancen ora seneng karo awake dhewe Petro ha iya wis ngene wae Kang saiki Kakang ambles bumi ora sangetok nek dukane Siwa Mandura mulane tak kondele lah di mas arane di aku yo tak ambles bumi weh aku lah wis urusan dhewe wah pahit iki pisan mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki terus sapa Baladewa genah eh cilaka ora urusan dhewe aku awak aku karo Kakang Anturjo tak ndelik sik mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe Gong karo bantu engko hooh ora saiki ora atus kula mung suwe Prabu Baladewa pikiran dhewe gunakno akal pikirmu bisa menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertarani ento aku ora mbilani karo Siwa Mandura aku tak ndelik karo Kakang Garut Wonturjo. Golek ngalor gitu loh ketemu nang kene coro-coro wah aku ki Patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian bareng ketemu Petro karo Bagong ora iso ngampet guyu aku rupane ya pancen do ape-ape tenan ora Patih orang kita tak kromol temu sapa-sapa kantel sisan we muni ana wanggre sing guyok jejelisan jual cangkem gong ora kasar men sengit aku aduh ora iso ngambet aku waduh Bagong gotake matane kaya arep cepling-cepling kok ora wedi nek gogrok matane waduh badhe apa Gong botol ao mangkel ao ora pecah ya Tru sirahe Pragoto ki empuk berarti wah setan setan Patih dibandem botol sirahe weh ora sopan weh oh muni ya bandem seker seker iki apa seker kok ya entuk seker Pak aku nang sang werna-werna kok Petro nun lho mulih ora mboten kaya bali kene pun bareng Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada ya nono aku sing meksa karo kowe oke ajeng ajak napa dajar Gong yo wis ora ana ampun nek heeh yo Bendara ya ming tepung ngono wae ha iya kira-kira arep gue tak dhewe diajar wong loro terus yo wah ora wedi aku kula ora wedi bah ora wedi ora wedi ya Tru padahal nggon aku ana lho jadine tak onone mati oh medien ora kok oh, mati lah janda mati dening aku eh cencang jenggot kroncal-kroncal eh kualik yo ora apa
Wah. Gong, gong, gong. Sorry, aku yang nawang nyambut gawe ya sliwar sliwer. Sing sliwar sliwer ki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora karena ya karang keliru wis saya abot ki sing tak nggo nutuk ki gobek. Mampir ndasmu, ndasmu ora. Loro e pancake ora. Panus maning jajalanan Petro kantong bolong. Eh, Ponokan Bagong, Ponokan Petro, orang minggat gretel negara dasmu tadi apa wadah melayu leh. Selesai. Hari ngopo lagi tu boh. Siluman dulu is nesu tenan duko tenan. Petro kanong pulau ramai kacung anak paning prabu lalu gredel nenggolo jeblok matengmu. Jeblok tenan nih kiko. Nenggolo ambuh tenan. Aku no terserah. Aku kisah dengan aning ono kita. Ini balik ditumli. Oke. Sing maju ewa aku. Api e. Ki wangun wangun nih sing maju kowe. Hahaha telek. Kowe ngarep endo saka swasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa? Ndara bola dewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu mari jalan Petro Kantong Bolong. Sing jeneng Petro Kantong Bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong Kantong Bolong ki ora ana. Wis kena dinikmati. Aku tak ndelik truk wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Ciloko iki. Yo. Pak, bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Bodrono ning Karang Kadempel. Kanan kaya kene iki bapak mesti mbantu karo Petruk Kantong Bolong. Ical wujuding Petruk ana nata mandura. Ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Eh, kalah cacak menang cacak, gong. Ajeng. Wis, wis, kowe iki ngopo kowe iki? Menungso ora tatanan kowe. Wis sing arep nenggolo bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, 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 gong, gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik sik sik. Bola dewa ta iki? Bola dewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe nyamuk nyawang kok kaya. Kowe iki dadi bola dewa ya, Truk? Lho, tenane, tenan yakin. Sik sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi bola dewa to. Oh, edan tenan kok geleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi ya, Truk? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok.
metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Batri Jagat Pangestunggoro. Ih, Bagong. Ih, Bagong. Ah, lebareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Polokan Bagong aja edan. Iki sapa polokan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju nang babaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja melirik matamu. Nggih, nggih. Wah, jan aku ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora usah gedumelan jangkeme gawe wis. Nggih. Monggo sinuwun. Kowe edan kowe. Kowe kurang ajar kowe. Kowe tau weruh ana Baladewa bingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi. Reparasi dolake ganti. Nggih, wah. Wah, jangan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Gegeden. Iya. Kula nek rasemene iki ra tonjo e. Niki nggih. Yo, saya duwe. Minggira. Nene nggih, nene nggih. Baladewa tak petuke. Nggih, pamujimu tak jaluk. Nggih, nggih, kula dongak-dongake lepas soparane jembar kubure. Wong edan ora. Malah ngonek-ngonek lepas soparane jembar. Eh, ayo, iki nane Dramantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane ati kupas. Iki apa iki? Iki aku ngedep kaca gedhang iki apa iki? Lha iki aku ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amuk sura mrutut, jumbur timbang ki mudhur. Nata mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane Genah Petro iki. Suarane Genah Petro iki. Ya, iki Baladewa Petro. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ais ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo arepe dhewe. Iki Kiai Nenggala. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ya, iki Ai Bendho tau nggo nyolong degan ping telu ra konangan. Wah, mati tenan aku, mati tramodar. Darius kula Petro kanong bolo ngengkenging Kiai Nenggala Kendhang Kapracun dak kontal kaprapal. Dawah wonten satengahing mono kula Petro kanong bolo. Wah. Kowe kok mlayu ngopo? Mlayu wae ya. Wedi ya. Sampeyan niku lek teko mengke nek kula wis rasan-rasan. Wong biasane teng streaming niku ngonten niku kok ujug-ujug wis teko. Ya digawe rada beda, Petro. Lho, kok ngerti aku? Ya aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Demit setan. Udu. Aku dewa. Dewa kok buta? Dewa ya ora buta, ora kewan yen dipancen ketrima uripe dadi dewa. Ning sadurunge dadi dewa aku kuwi tepung karo kowe. Mosok? Iya. Jaman apa? Jaman jim biyen. Sadurunge ketemu karo bapakmu Semar. Kowe ngerampok Semar dituduti awakmu. Galingan ora? Tanggapane nanti
Mbah ora ngerti. Ayo jenenge aja sok crita. Aku Jim Solontoro bapakmu Wetro. Aduh. Ramana maling. Dengkulmu melocot. Ah, bapak. Pun kula tak malik ya. Yo. Malik apa? Tengah alas niku wonten sendang malih warna. Petruk kudu nyemplung sendang mau iso wujud liyane Petruk. Kuwi kata-kataku. Men gecek-gecekan kurang 10 menit. Yo Petruk. Kok malah dadi Lopes. Pun sak entene wayang. Yo. Nadyan wujud kaya ngopo kowe topo ngrame. Oh nggih. Pripun niku? Wah dadak nyiwasa sistem. Ora. Topo ngrame ora grumbang grumbang grumbang. Topo ngrame tetulung sak pepadaning urip. Paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring teken wong kalunyon. Neono ratu sing tekan gini tulungono kuwi dadi jalanan nggonmu gawe pepadang negara Ngamarta Petro. Kula nganggo jeneng sapa? Sak karepmu Petro. Oh. Wah. Arjuna wonten dawuh iki ana wong bar cukur ning ora dikerok nggih iki sapa nami kula Bambang Pengeluaran. Oh Bambang Pengeluaran nggih ning ra nganggo pemasukan to ngagem panjenengan sinten Prabu Kresna kowe dalah pinter men. Kok iso mbedhek jenengku monggo rung tau tepung lho. Kula menika awas, wasis waskideng SD. Yo, nek ngerti mburiku sapa? Raden Janaka. Jenengmu sapa? Nggih kula Bambang Pangluaran. Tulungon aku. Aku ndek mungsuh paten ana rebutan pustaka James Limasada. Tiangipun wonten pundi? Neng kono grep paten ana sendika ngestraken dawuh. Iki Bambang Pengeluaran. Kowe Dewa Kauna ya sing nyolong pustaka James Klimasada dasar kepara nyata. Balekke ora, ora tak balekke mati dening aku. Kowe sing mati. Mati. Ngerti bani aku kowe. Sapa iki ana wong kok kaya Metro Mini. Metro Mini dengkul mamo. Syukur Petro kowe ijek urip babar satine wujud. Iki delok iki. Apa? Kurang pirang menit? 5 menit. Sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaono. Wah, tak trajang kakrok akeh. Apollo.
Barang kon tempat lu sit. Tuar. Ngentut kok iso mlayoke awak ya. Edan rasa mangis terus sinemar. Sapa wong kok ngobek-ngobek? Heh, iki sapa dewa kaono? Dewa kaono apa? Kowe iki ora wangun dadi wong lanang. Kowe iki asine wedok kok dadi wong lanang. Aku lanang pendhita, heh sing ngomong sapa? Hoi. Semar boyok kula kantep lho Kakang. Piye sepo kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Kakang Durga iki. Inggih. Ngopo kowe? Inggih dados Brahmana pusaka. Pusaka tak jaluk. Ora tok wenehke tak ajar nganti tele-tele-te. Kebablasan Kakang. Tele tele. Ah, tak ajar nganti tele tele te. Menika. Menika wujuding pustaka. Ya, tak terima. Heh. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe Bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak Bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsomu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit Kakang. Lho Kanjeng Ibu sampun wangsul kados wingi uni. Dewa Srani anakku mulih. Mulih Kakang Semar ngamuk Dewa Srani. Inggih. Arsa madangi jagatuk mungup-mungup sak pucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung pun paripurna Den. Iya Semar. Ndara Punta Dewa. Wah, tindak mrene. Diderekke kembar. Syukur, syukur. Pustaka Jamus Lima Sada pun lenggah teng Karang Kadempel. Kantun nenggo Pandhawa awi kula kanthi mbangun kayangan bangun kawula sakwetahipun gesang rukun marsinamadan daya dinayan ayem tentren manunggal wonten ing negari Ngamarta satemah mujudaken negari ingkang adil warata tias bagya mulya ndara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.